out. Yo, hey, di marini dalan. Bye.
Enak deh. Ayo dong. Ayo cek. Kesurupan tawi telusupen nggih matur nembah nuwun. Wah luar biasa anggenipun kanca-kanca nyugata tamu undangan anggenipun sami rawuh paring donga dumateng pinanganten sarimbit inggih menika Mas Rio kalian Mbak Rosita. Saderengipun ngaturaken sugeng rawuh sugeng dalu kagem tamu undangan ingkang katemben rawuh sumangga langsung tumuju wonten ing sasana buka sinambi Hang Rabi Dedareng kang sampun sumadiya sinambi mirsani campur sari Mayangkara Niken Salindri saking kita Kediri. Kagem tamu undangan ugi warga masyarakat ingkang tasih lenggah binarak sekeca sumangga sami mirsani ngantos purnaning adicara. Kala wau sampun dipun wiwiti kalian kuda lumping. Saniki nyanyi nggih Pak Bu nggih. Nyanyi nggih. Tasih semangat. Kuwareken-kuwareken asine wong-wong saniki asli tenan. Lek luwe ki ngantuk, lek warek ki yo ngantuk. Repot nggih. Nggih rugi lho jenengan mengke lek ngantuk sampai kondur niku rugi nggih to. Umpami nanggap dhewe yo wis pira nggih to. Yo nganjake waranggone ingkang engko sepisan atur pisungsung kagem tamu undangan ingkang sami rawuh wonten Api Mayangkara Niken Salindri LA Audio La sumangga. Kene-kene wong ayu Mayangkara yana ana tlatah Ngawi Ngawi lan Dimas ya Aku butuh nih sopo.
kafe sampun ngaturaken nggih menika langgam Pakde ngatur kagem sedayanipun ingkang sami rawuh. Salajengipun semoga menika pasugatan waranggone ingkang monggo kalih wonten putri lope-lope Mayangkara Niken Salindri, Niken Salindri Family LA Audio. Lah semoga. Yo, selamat malam Mbak Putri lope-lope, sehat ya Nak? Ya, tidak. Matur nembanun Mbak Putri lope-lope sampun ngaturaken lestari
Ugi saderengipun tetembangan malih kula ngaturaken sugeng kondur kagem tamu undangan kan sampun jengkar saking Palenggan matur nembang nuwun rawuhipun ugi sampun paring donga restu dumateng pinanganten sarimbit ya nanjake salajengipun wonten Mbak Rinfi Mayangkara Niken Salindri LA Audio Niken Salindri Family la sumangga. Sugeng dalu Mas Bambang. Ya Allah, ya Gus Rono. Cuwi ora ketemu kangen ra. Oh ya Mas. Ya. Ayo Mas Bambang. Ya. Oh,
Waduh, langsung metu anak-anak.